sawijining esuk, Ningmas lagi lungguh ing ngarep omah, dolanan dir. Ibune metu saka pawon, nimbali. Ningmas, Nduk, tolong tumbaske ibu nyang warung Mbak Minah ya. Nggih, Bu, tumbas napa mawon? Gula sekilo, kopi sak bungkus, kecap, lombok, lan sabun colek. Nggih, Bu. Ningmas langsung mangkat menyang warung Mbok Minah. Ing dalan dheweke nglirik langit karo umut-umut. Gula, kopi, kecap, lombok, sabun. Heh, arep nyang ndi Ning? Tumbas warung, ibu nitip akeh. Aja kelalen lho. Ora bakal. Tekan warung Ningmas langsung nyebutake barang-barang sing arep dituku. Nanging nalika meh rampung, Mbok Minah, kula tumbas gula, kopi, kecap, lombok. Setukal malih napa nggih? Wah, piye to Ning? Jauh dipikir maning. Ningmas lungguh sedala, dumadaken ndeleng sabun colek ing rak. Oh alah, sabun colek, Mbok. Wis biasa bocah cilik yang dikongkon akeh. Rampung tumbas, Ningmas mulih karo ati lega.